Woi, wong gerangan kupingmu bosok. Wis dikandani harta uripi pitung turunan. Dadi kowe mati, kowe keluargamu ora bakal kapiran. Kowe mati keluargamu ora bakal kekurangan, mesti kecukupan. Wis, kowe manut apa ora? Nuwun sewu. Nuwun sewu, kula mboten purun. Sarko piye? Aduh, kula ugi ajrih menawi kedah pecah. Kula mboten purun, Raden. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged nglampahi. Wah, setan lecet. Garwes. Pokean cakem ora. Sabet mutar. Ora ngerti iki klitih wadake. Oh.
biat langening kalang yuana gelar pandan muncar inon lir kekonang sorem sorot hitan badang om om Kanjeng Hyang Mahatmur Siworo Bisma mesti kemawon kula badan badhe nyuntak dateng gegimbolaning raos sampun ketingal bilih bingung bingleng kenganglangan manahipun ingkang wayah pun Duryudana dangu sangsaning dangu badhe anyaketi perang ageng Bratayuda monggo sampun katondo sowanipun duta saking Pandhawa ingkang rambah kaping kalih setunggal Kanjeng Paman Prabu ing Pancala angga kalih Kanjeng Bibi Kunthi ingkang badhe njabel negari Ngastina lan Kendra Prasta sakjajanipun ewadene duta pengawaning Pandhawa kalih mriku kala wau saged kendhang kapracundhang saking negari Ngastina lho la iya ing mestine wis ana tandha-tandha saka sing gawe jagat ya kuwi para Jawata ngemutake kelawan Putu Prabu Ngastina rawing para duta pengawaning Pandhawa ya kuwi anak Prabu Pancala sartane putuku Kunthi Talibrata sayektine yen to Putu Prabu Ngastina ora cukeng sarta adreng angukuhi negara Ngastina lan Kendra Prasta mesine ora bakal kelakon tumapaing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun nanging semune Sira Putu Prabu wis di utawa wis winengku dening kemilikan derajat pangkat lan bondo dunya wekasan sira rawanuh marang tata krama nganti duta pengawaking Pandhawa loro cacahe mbok anggap kaya wong papa riman ngulandara mbok anggap kaya wong jalma wanan ing atase kuwi pamanmu ing Pancala angka loro bibimu ya kuwi Dewi Kunthi Talibrata parandene ora mbok sugata kanthi tata krama lan unggah-ungguh ingkang sakmestine anak lawan wong tuwa nanging malah mbok anggap kaya dene wong sudra sempali oh Putu Prabu kanan ingkang kaya mengkene mau tumrap Bisma bareng tak sawang lah kok ngegirisi temen apa ingkang bakal dumadi kelawan putu-putuku Kurawa yen to nganti cukeng lan adreng nggon mung ngukuhi brut utawa ngukuhi negara Ngastina lan Kendra Prasta satemah perang gedhe mengko ora bakal bisa diselaki bakal dumadi marata coba pitungen bakal pira kae wong kang ora ngerti kentang iki boleh nglakon pojok plereting kahanan padha kasempyok ing aradan dadi korbaning perang gedhe bakal pirang nyawa ingkang bakal mati mblasah kaya babatan pacing yen to Bratayuda kuwi dadi mongko kabeh mau mung rebut kamukten ya kuwi Ngastina lan Kendra Prasta upama to Putu Prabu Ngastina kuwi gelem maringi separoning praja Ngastina lan Kendra Prasta sakjajane mesti wae Pandhawa bakal nampa yen to Pandhawa nampa Putu Prabu ikhlas sayektine perang gedhe mau bakal ora kelakon ngono ing Tegal Kuru Kasitra nyuwun pangapunten sewu-sewu kalepatanipun ing abdi ing kepatihan Tadah Wadana kula kinten menapa ing sampun paduka tindakaken menika sampun trep kalawan jejering Nalindra mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun negari kok dipun suwun dening tiyang sanes monggo paduka tumuli maringaken lajeng wonten pundi lenggahing Nalindra ingkang sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pranatan amis baji ning negari menika wonten pundhak ing Nalindra paduka badhe dipun pepoyok dening para kawula Nalindra Ngastina badhe dipun iyas dening para kawula sak negari Ngastina sinengguh Nalindra ingkang boten tetek tangguh tuwin tanggun penggalihipun ing atasipun negari dipun suwun dening para Pandhawa dipun paringaken ateges panjenengan mentala nyengsaraken para kawula negari Ngastina Gusti Suman kok kowe iso matur yen to Putu Prabu Ngastina maringake negara marang para Pandhawa kok para kawula padha sengsara uripe kuwi dasarmu apa
tartemtu gesangipun para kawula mboten nikmat kados nalika nalindranipun dipunasta dening anak Prabu Ngastina. Sing kandha sapa? Kuwi contone patih ora gelem tedhak ning Karang Pradesan, ora gelem nyaketi marang para kawula. Ngertimu mung kabar saka Punggawa lan Nayaka ing nampa bayarmu. Supaya Punggawa Nayaka mau ngaturake kahanan Ngastina becik ayem tentrem, nanging sejatine ing dumadi ora kaya mengkono mau. Kawula Ngastina akeh kang padha kekurangan sandang pangan, padha kekurangan sandang buga. Kabeh uripe padha rekoso. Ning semune kowe ora gelem tilik, kowe ora gelem niti priksa kanggo netra waloka, ora gelem nyaketi marang para kawula. Mulane kowe bisa matur yen kawula Ngastina kuwi ayem tentrem, nanging sejatine ing dumadi sewalike kaya sing tak aturake mau suman. Nggih, kula nuwun sewu. Menawi kula dipun parangaken matur ing Rama ing Mandaraka sak mangke namung badhe caos atur. Saenipun lho, saenipun negari Ngastina menika sampun dipun paringaken sepalih. Nanging wetah. Wetah kula aturi maringaken dhateng kadang paduka para Pandhawa sak ngendra prastanipun dipun kunturaken dhateng pangwasipun para Pandhawa. Margi menapa ta sababipun dening Kang Rama ing Mandaraka wantun matur ing kados mekaten, kula menika wong tuwa, kula menika kepengin anak-anak kula Pandhawa lan Kurawa menika rukun. Anak-anak kula Pandhawa lan Kurawa menika ayem. Srananipun jengandiku anak Prabu kula aturi maringaken negari Ngastina menika dhateng pangwasipun para Pandhawa sak ngendra prastanipun. Menawi paduka anak Prabu menika badhe mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda, kula menika wong tuwa, kula wis kewawoken mangan gembalaning jagat wis kewaregen. Kula menika nedha legiasi ning kahanan jagat menika sampun kewawoken. Kula sampun tuwuk dados nalindra, kula sampun marem kekeceh brana picis negari Mandaraka. Menawi Ngastina menika kaparingaken dhateng para Pandhawa, ngendra prasta kawangsulaken dhateng para Pandhawa menawi panjenengan diku anak Prabu kepengin dados nalindra. Mandaraka kula aturi ngagem. Mandaraka kula aturi ngagem. Wetah, nggih, wetah. Mboten badhe kula longi, mboten badhe kula prail dados kalih, nanging wetah kula taturaken dhateng anak kula mantu ingkang kula tresnani. Inggih menika anak Prabu Duryudana. Kula trimah mendhita. Kula trimah mendhita pados margi ingkang sampurna menawi sampun caket dhateng telas tulisipun Prabu Salya. Menika atur kula. Bawa turu. Wonten taring adawuh. Atus pundi mangkiwon bapa ing Sukalima? Lole. Kentos walu gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas alas dadi wana. Nun sewu nggih. Menawi jengandika anak Prabu Duryudana menika dangu dhateng bapa ing Sukalima, ingkang bapa mboten saged matur jernyatanipun. Kula menika ngrumaosi wonten negari Ngastina menika namung tiyang dedheple. Kula menika pikantuk derajat pangkat saking paringipun ingkang Rama sinuhun Prabu Dastarata ingga sak mriki. Kula suwita dhateng jengandika anak Prabu Ngastina. Mila pangraosipun ingkang bapa ing Sukalima menika namung dadah atur ingkang sekedhik. Menapa ingkang paduka kersakaken kula namung sendika dederek. Negari menika dipun paringaken dhateng para Pandhawa. Kula ugi jumurung menawi paduka menika angekai negari Ngastina menika lan Kendra Prastha kula ugi nderek sabab ingkang bapa ing Sukalima menika mboten ajrih getih wedi mati dipun ajokaken wonten pabaratan. Menawi jengandika cukeng inggih menika angekai negari Ngastina lan Kendra Prastha sak jajanipun nggih anak Prabu Ngastina. Ong Permara remang uswam yo ngambreng. Ong kadi karunaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring Sang Kandha Wastratmaja. Long-long lalu mangulati. Didem madaning pasih akan negari Ngastina. Paribasane kaya bethet sewu nebo pategalan pandhingaripun ana para sepuh. Tinampi nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Saya kodeng penggaling nata ing Ngastina. Satemah katingal daleweran pun nangriwe mijil saking selo selaning pelarapan.
katingal bingung noto yang astro Prabu Duryudana dadak sakoleng mangke kasaru geder njaba samyalok ana kreta ingkang mudhun saking Dirgantara dupi mandhap saking Rita nengki noto ing Durawati ingkang minggah datulih karya cingak kang samya mlihat kaget noto ing astro Prabu Duryudana wau. Tatkala Narpa Kresna tantulusa Gelar pandan moncar non ler kekonang soram sorot tekan padang om om jagat dewa Bathara Prabu sarau patuko kanjeng kawu Prabu Durawati Rayi Paduka ing Ngastina ngaturaken pasegan Panakrami Koko Prabu Yayi kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati namung kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjo kula tampi andadosaken suka marwata suta raos sing manah anak Prabu Indrawati katuran Karaharjan nggih paman Prabu Salya ing Mandaraka kemarin yang putra ing Dwaraka ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman. Ih, kula tampi nggir. Dawa sami-sami. Putu Prabu. Padha kanthi harjo sarawuhmu nggir, Putu Prabu Kresna. Eyang. Kemarin kowe nyeng wayah ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Iya, iya. Ndak tampa pangestunipun Eyang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripih. Oh, lho le anak Prabu Ndarawati katuran Karaharjan nggir. Bapa penemban Soka Lima. Winantuing suka Basuki sowan kula kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk bapa penemban. Oh inggih, inggih kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Soka Lima. Koko Prabu wonten dawuh.
damel kagiat raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina. Geger sanggaring Pranayaka punggawa lan kawula samya alok mrayu wonten kereta ing mandhap saking Dirgantara. Jebul jengandika Kanjeng Prabu ing kepareng rawuh wonten negari Ngastina. Inggih. Kula ingkang sowan ngersanipun Nyai Prabu Duryudana. Menggah menapa ta wigatosipun? Dene jengandika pareng rawuh wonten negari Ngastina. Yayi. Wale-wale menapa? Sowanipun ingkang ngeroko ing Dwarawati wonten negari Ngastina menika mboten saking pikajenganipun ing ngeroko piyambak. Namung dapur minangka dados pengawakaning para kadang-kadang kula para Pandhawa. Minangka duta pengawakaning para Pandhawa diutus dening kadang kula Yayi Punta lan sak kadang kadyanipun supados ingkang ngeroko ing Dwarawati sowan wonten negari Ngastina wigatosipun. Mboten saged kejawi namung nanjehaken perkawis negari Ngastina lan ngendra prasta sakjajanipun. Lan mugi andadosna ing kawuningan bila sowanipun ingkang raka ing Dwarawati menika mboten kok badan sepoto. Nanging ugi wonten rawuhipun Jawata sekawan. Inggih menika Iwang Pikulun Narada, Iwang Pikulun Kanwa, Iwang Pikulun Janaka lan Rama Parasu ingkang bakal dados paseksen lumados sing lampan wonten negari Ngastina menika anggen paduka paring pangandikan. Badhe ngiklasaken negari Ngastina tuwin badhe anggondheli negari Ngastina kula lan Ngendra Prasta menika Yayi. Mulih saking menika suluh sanget panyuwunipun ing Raka ing Dwarawati dinten sakmangke kepareng paduka Yayi Prabu paring dawuh supados sineksen dening para Jawata kodrating jagat menika mangke lumampahipun kados pundi menapa inggih Brata Yudha badhe kelampah menapa Yayi Prabu Duryudana menika ngiklasaken negari Ngastina lan Ngendra Prasta sakwetahipun wangsul dhateng pawaosipun para Pandhawa Yayi. Gunjang ganjing langit kelap-lapatun lir kincanging risang mawe gandrung inggih kula mboten badhe selak sampun rambah kaping 3 klebet paduka Kanjeng Prabu minangka dados utusaning para Pandhawa. Namun nuwun sewu, kula mboten tuwin dereng saged munjo atur dinten samangke. Gandhing Kakang Prabu menika kalebet tamu agung wonten negari Ngastina. Mila kelilanana samangke kula nyugata pasugatan hunjukan tuwin dhaharan. Ingkang sampun dipun samektaaken dening Paman Harya lan kadang kadian kadang paduka para sata Kurawa. Sasampunipun mangke ketingal seger nggih nyangunjuk sarta tuwuk nggih nyadhahar satemah kula saged ngulir budi ngasah kadewasan badhe munjo atur ngersa paduka Kanjeng Prabu Durawati. Yayi kula nyuwun pamunten sawetawis kawandasa dalu kawandasa dinten menika kula mboten nedha wae ing dami kasranipun kula nedha nglampahi poso kula mboten angunjuk toya ingkang seger miwah kula mboten adahar dedaharan ingkang mirasa krana sowanipun ing Raka ing Dwarawati menika minangka dados panengaraning lalampahan jagat ing badhe dumados menika Yayi. Lho Prabu mboten kepingin sanget tirta kambuja ingkang sakalangkung seger dedaharan woh-wohan ingkang kanyatanipun sakmangke sampun kula sugataken. Sobatos sak mangke paduka Cengkoh Prabu ketingal seger tindak tebih saking negari Dwarawati dumugi negari Ngastina. Nggih Ranak Prabu. Menapa ingkang dipun aturaken sinuwun Prabu Ngastina menika mboten nok kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Akhiripun badhe anyugata dhateng jengandika anak Prabu ing Dwarawati menika lahir batin sampun ngantos gadhahi panyakra bawa ingkang mboten-mboten. Monggo to kulaturi ngrahapi menapa ing sampun badhe dipun aturaken dening putra-putra utawi kadang-kadang paduka sata Kurawa. Karta marmo dursasana kadang mutuh dawana nyawisake pasugatan marang Datulaya supaya didhahar nata ing Ngastina Prabu Duryudana apa dinata ing Dwarawati. Paman ngestaken dawuh. Thank you.
Astina Maha Prabu Duryudana alon nangandika angandika winuring samu ing ora Bu monggo menika rambat dan sampun jumawis monggo ngger sampun ngantos jengandika sinuwun Prabu Indrawati badian duo dateng niat saenipun anak Prabu Ngastina monggo laturin dahar laturin nyekecaken ingkang langkung prayogi mangke sak sampunipun anak Prabu Ngastina lan jengandika anak Prabu Indrawati sampun ketingal seger nggenya dahar miwah tuwuk nggenya ngraosaken pasugatan menika tumunten anak Prabu Ngastina badhe paring dawuh perkawis Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajanipun nggir guncang ganjing langit kelap-lapaton alir kincang ing risang mawe gandrung eling-eling titising Sang Hyang Bathara Wisnu milopono dateng akal ukiling Rekyana Patih Harya Sengkuni tuwin sanggyaning para sata Kurawa ingkang sampun nyawisaken rampatan ingkang sampun dipun campuri daru beksi wisa racun ingkang neniwasi parandiri sanata Indrawati datan mandhap saking palenggan datan kersa ngunjuk miwah datan kersa andhahar dadya gempong penggaling Rekyana Patih Plasa Jenar sigra ngawe sanggyaning para sata Kurawa ingkang samapta ing gati sawigeing diri angasta sakataing pusaka ambyuk angruket nata Indrawati geger madyaning negari Ngastina Pasewakan Datulaya aja nganti ucul kinaryo sangya para sata Kurawa nalika semanten nganti ora ketingal nata ing Indrawati e mengajap arsa ngranjap nata ing dwaraka sangganing para sata Kurawa parandering mangke grayah-grayah astaning nata Indrawati nyenggol bedoring Kyai Kesawa ical wujuding nata Indrawati dadi buta sak gunung telung gunung pitung gunung ngebai jagat Udek-udek macan duru mbebeda singa bareng. Apa mbok kira Ratu Indrawati mung tekan semene kekuatane aja maju siji-siji bareng omoro. Ayo sirnakno aku legane ati. Geger madyaning negari Ngastina salang tunjang rebut ucung lampahing sangya para sata Kurawa golek papan pendelikan jerih kalawan pengamuk ing nata Indrawati ing wujud diyu nganti sundul ngawiyat gedening nata Indrawati kocap ing mapan wonten telenge kedaton nenggih Sang Dastarastra tuwin Dewi Gendari Thank you.
Bumi kun sing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung. Sabaran katulu wukir moyak mayik saking tias baliwur. Dari Gendari. Kula wonten maring adawuh. Gajeke dina iki anakmu Kurupati nganakake pasatemon karo para sepuh. Inggih. Rambah kaping loro duta pengawaning Pandhawa nanging si Duryudana cukeng adreng kuwi negara Ngastina. Oh, Dari. Lah kok dadi terus gumana musik ana ing atiku lumadining perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Anake Pandhu lumawan anakku ingkang cacahe 100. Dari. Monggo bareng tak eling-eling. Bareng pendak-pendak aku nampa pelaporaning si Senjaya yen to Kurawa regejegan karo Pandhawa ora nate menang. Lah kok jebul rasaku kok aku kok duwe rasa kuwatir. Matobat-tobat kuwatir kados pundi Kakang Adipati? Kuwatire ngatiku nek mengko Kurawa ning Bratayuda kuwi entek ludes keles tanpa sisa. Anakku sing gemrayah cacahe 100 mati kabeh neng peperangan. Sesok piye Dari terusan. Tobat-tobat mestinipun menika sampun ngantos menggale perkawis ngantos mekaten menika Kakang Adipati. Samangke putra Maduka tasih gesang. Ternyatanipun perang ageng menika derek lumampah lah kok ngantos dumugi semantan anggen Maduka menggalehaken kawontenanipun para sata Kurawa. Usik. Iki swara apa iki? Iki swara apa iki? Kok geger ora karo-karuan kumrusak ora karo-karuan kayane kono ngriki apa iki Ngastina ke Taman Prahara apa piye? Patobat-tobat kula piyambak mboten mangertos, Gusik. Gusik lah kok iki kok bumine obah. Iki kok bumine obah saya banter iki eneng nglindhu apa piye Dari kok kaya ngene kanane. Bumi kuncing langit kelap-kelap aton lirkin sanging risang mawe gandrung. Ing kocap kacarito eling-eling Sang Dasta Rastra pinaringan cacat cala hina tegese mboten saged nyumurupi gemlaring jagat cacat netra dupi midanget swara ingkang kumrusak awit pengamukipun yaksa bumi genjot lir ginunjing satemah kininten menawi wonten prahara lindu bumi prakempa parandring sak mangke datan graita dumadakan saka ajriing para kawula angesuk bebeteng ing kinarya lenggah Sang Adipati Destarata saya rasa pangesuking para kawula miwah sangya para sata Kurawa rubuh kang beteng ngrubuhi Sang Destarastra masang Dewi Gendari dadi lan patine. Oh. Hey, yo. Yo. Dewe Kurawa jiring getih wedi mati Ratu Ngastina mlayu golek papan pendelikan sing dadi punjering negara Ngastina. Luwe becik negara Ngastina tak untal mung ora dadi perkara. Arsa denuntal negari Ngastina dening sang yaksa
kedatosan saking Nata Ndarawati tanggap risangkane ka putra. Aja kaya ngono Kresna. Ora apik nggih, ayo rucak to, rucak to nggih. Song waru doyong pak mak pong buk bolong kali cude sapa sing gawe aja kok ngestina lah kok jagat iki tok untal wae kok luwih gedhemu ora umum kaya ngono ingkang dados tok sumbring perkawis negari Ngastina menawi Ngastina kula untal tartentu mboten badhe wonten kedadosan dumados sing perang ageng Bratayuda ning kita nerak macak nrajang perbatak. Kita miradati marang kodrating Mahanasa, miradati marang kodrating para dewa. Bratayuda kuwi jangkaning dewa, kuwi jangkaning jagat. Lah nek kita ora gelem nglakoni perang gedhe Bratayuda tegese Kresna melu numangkarake angkara murka ana ing jagat iki. Ayo racak, ayo racut. Ayo kake. Maliya kaya wingi uni ora gedene semono kuwi. Lah dadi tontonaning para kawula. Baliyo kaya nonton Ndarawati duwe nguni Kresna. Nah, ngono kuwi ra apik to. Gedhe-gedhe iki nggo ngopo? Mesti arep wangsulan karang yah keten ngoten ta kowe. Eh, senengane kok sembrono. Kresna kok kaya Petruk. Ora kena ya, Ger. Nggih, pukul. Malah lumadining lakon negara Ngastina iki mau dadi katondo yen to Duryudana mau sejatine cukeng nggone ngukuhi negara Ngastina lan Kendra Prasta. Nggih. Mula ora bakal iso diselaki meneh. Bakal pecah perang donya ing kaping 4 ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Kita balya marang negara Wirata. Tata-tata sanapta ing gati sawijining diri bakal lumadining perang gedhe iki kita menika dadi pujangganing Bratayuda Jaya Binangun Kresna. Enten apa, Mas? Kurawa bubar mawut mboten iso dikukup. Ora sabar tak critake sing dadi ana negara Ngastina. Aduh. Aku iso slamet ki wis seneng kok, Le, Bu Resrawa. Nggih, lha pripun? Ya mong arep ngabari karo kowe. Ngabari napa? Mungsuhmu bebuyutan. Lho, sinten? Sawangen kae sing jaga ana ing kereta Jaladara gedhangkrang sila tumpang satria ing garba ruji Setyaki anggepe dheweke iki ning bumine lelure apa piye ora gelem medun ora nganggo tata krama kowe butuh ketemu Rusencake apa ora galo wong e ning alun-alun negara Ngastina. Wah bungke bungke ngantuk ya. Weh, temu karo aku iki. Tontang wining samudra anglangut. Hey!
pandan moncar wong tinon ler kekonang surem sorot etan badan kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiko setiaki kakang Burisrawa konco lawas suwe ora ketemu yo ora tau ketemu we se seneng mendem ora antuk pamujimu wis sawetara wektu iki aku leren wah gumbal sok suci kowe mbiyen kerep srawung karo aku nganti kerep jotosan karo aku kuwi mergo memperkara ngombe. Aku seprene isih. Mergo aku nek ora kisenan kaya ngono kuwi awakku lungkrah. Gandeng kowe karo aku ketemu nang kene, kowe nderekke Kakang Prabu Ndarawati, mumpung Kakang Prabu urung rawuh. Ayo Ndrawina. Ndrawina piye? Engko sak botol aku. Yo. Sing gedhe pangapuramu Kakang Burisrawa aku wis ora nglakoni. Kowe mbok ora kaya wong wah anggape. Iki lho, 85%. Yo, iki nggo takeran wae nggo seneng-seneng suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu kowe karo aku yo kowe kangen karo aku kangen karo kowe. Mulai yo. Ayo karo aku seneng-seneng wis ngombe separo aku ngombe separo sing gedhe pangapuramu aku ra iso nglakoni Kakang Burisrawa wah kowe iki tak buka isih tak buka isih oh untukku isih kuat to yo engko aku nek wis ngombe kowe gak ngombe aku seneng-seneng wae setyake ora kok perkara piye-piye. Iki enak tenan. Iki leh kutuku neng negara seberang. Ayo. Wah. Wah seger tenan. Yo genti kowe. Aku ora Kakang Burisrawa ngaturake panuwun ora sok suci yo. Aku wis ora Kakang Burisrawa. Wah kowe iki ora greng lho yo. Sidik-sidik nggo guyupi wong nek srawunge ora iso manjing ajur-ajur ora ndhe kanca. Yo kakek sidik. Ora. Yo iki andhari. Yo garis seprapat iki. Seprapat iki ming awake panas tok. Aku ora. Yo jire asine wong jire kowe. Kowe iki dadi senopati ning senopati jireng gethe wedi mati nyae jang ngombe ora wani wani perang sak wani wae ora tak takon. Banci kowe. Kowe iki wedok kowe. Ora wani ngombe. Gunane apa kowe? Ngetokke diadamu kaya ngono. Ngetokke kekuatanmu nek jang ngombe karo kakane ora gelem. Nek ngono ora Ndarawati ngingoni senopati. Senopati sing jireng gethe wedi mati. Kakang Burisrawa, suaramu aja kaya ngono. Ayo, Ben. Oh, ayo mentemen, oh. Sakarepan ora piye-piye sakarepmu, oh jire. Kowe wong lanang pepinjungan, kowe wong lanang pupur mero-mero raimu. Wae! Ayo! Wah, senjaki setan lah. Kepruk botol di asku. Wah, bibiti perkara kowe. Kowe yo. Ah!
jogete cepet. Buyer. Wancine dipun gelak mangsane digege wancine yen ngono siadi bakal nyelaki sarta nerjang pewarning Jawata bareng Paduka Dimas isih ana pakaren ing kudu ndak rampungake menapa kok Prabu jroning masewaken ora katon sowaning kadangku yai ing Awangga kewareng Paduka ayo ditiliki ana ing kedaton ing Awangga kaya ngapa kahananing yai Prabu Karna Basusena. Nanging kula nyuwun Paduka Kanjeng Koko Prabu dados paseksen. Paseksen sing kepiye? Benjang menawi itu mapaing perang ageng Bratayuda. Tanding kula sampun ngantos kliya. Tandingmu sapa? Tanding kula kedah Kakang Burisrawa. Ya, pun Kakang Neksen iki, Mas. Oh.
Wangarana Sumebang Wangarana Kadinetraning uga rapuh sadaning kukila ring kanikara saketar pong kene donga engkong lir bobo sing pene panto Om Bapeto keng ayam wana merak manguwa keng pagakan Om Majaku Karno Basuseno inggih wonten paring dawuh ibu banget gawe tentrem penggaling pun ibu wiwit aku dadi duta pengawakaning Pandhawa kadang-kadang mu kabeh anjabel negara Ngastina nanging tinemune ing ngatasé aku kuwi garwaning Nalindra Ngastina duke nguni ngatasé aku kuwi isih putra Nalindra sartane aku iki isih putri ing kedaton bebasan bareng tekan negara Ngastina kaya dene sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran tanpa natata krama sarta unggah ungguhe Duryudana ilang tabeting rasa kamanungsan persasat nggone nyawang pun ibumu kaya dene sato kewan ingkang munggah ana ing Datulaya ingkang ora pantes diwenehi tata krama sarta unggah ungguh ibu estining manah kula estunipun mboten narimaken dhateng lampahan ingkang lumampah wonten negari Ngastina jer nyatanipun paduka menika kanjeng ibu paduka menika sesembahan kula namung kados menapa kula mboten saged nglawat miwah kula mboten saged lumawat nyumurupi kawontenan ing kados mekaten. Tumuntun sareng paduka Kanjeng Ibu dipun gusah kados dene werjit utawi dipun cuthet kados dene werjit cacing dipun gusah kados dene peksi dipun getak kadi dene kidang menjangan dene Kyai Prabu Ngastina. Tumuntun kula nilar pasewaken ing mengajap namung badhe nganti paduka Kanjeng Ibu kepareng ngampir sawetawis wonten negari Ngawangga ing wigatos kejawianan tremaken dhateng penggali paduka Kanjeng Ibu kula ugi badhe ngaturaken dharma bekti kula ingkang pungkasan dhateng ngersanipun paduka Kanjeng Ibu jer nyatanipun wiwit lair dumugi sak mangke menika karna dereng nate ngaturaken sembah pangabektinipun putra dhateng ing ibu ingkang sampun ngandhut dhateng ingkang putra pun Basukarna karena anakku kepiye wae sira tetep atmaja kungkir pun tak tampa dene sira ngaturake bekti kelawan pun ibu nanging kaya ngapa rusak ing pikirku karena yen to nyumurupi bakal kelakon ing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun aku jejering ibu bakal nyumurupi patine adi-adi musaka tangane kadange dhewe karena apa wis ora ana rasa tresna asih marang dulurmu Pandhawa apa ora ana rasa nggonmu kepengin manunggal kelawan para Pandhawa mangrurah satru murka ya kuwi Duryudana lan sak kurawane pisan anakku karena apa ora darbe niat nggonmu manunggal kelawan para Pandhawa kaya ngapa to bombong ing pun ibu
ento nyumurupi kowe ingkang tinemu pambayun nisa ngayomi marang dulur-dulurmu Pandhawa Karna. Sorating pandam sumula amadhang ijroning pasarean ngenangi wadana katon remo-remo kalingan ngangrengeng sang Dyamanahan Gong ing saka gligaping paningalmu wis katon nggon munduhani rasa tresna asih karo dulurmu Pandhawa. Upama ta kowe ora gelem manunggal kelawan para Pandhawa Karna apa kudu ponibu nyembah kelawan dramaan ing anakku dhewe Basukarna supaya ibumu iku iso njalukake uripe Janaka lan Werkudara nggone bakal dadi senopati Basukarna. Ibu sesembahan kula Kanjeng Ibu Kunthi pengayoman kula wonten Madyapada prating delahan remuk rempu dados bubuk manah kula sareng kula midhangetaken sabdanipun Kanjeng Ibu ingkang sampun nglairaken dhateng Karna. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wonten keparengan dua dhateng pangandika paduka Kanjeng Ibu Dewi Kunthi Talibrata tuhu panita mustikaning bawana eno rasa dadak matur ingkang kaya mengkono pun ibu mung kepengin ngerti miyos sing pangandikaning nalindra ing awangga nggone ndak suwun manunggal kelawan para Pandhawa ing mestenipun upami kula menika dipun glejah lair lan batos kula tartemtu badhe wonten atur inggih ibu kula ngestokaken dawuh namung wonten petangan ingkang rinaos ganjil jernyatanipun kula menika satriya satriya menika kedah junjung inggil prasetyaning satriya ingkang sampun sinambilan kewajiban nadenipun tandhingaken kalian menapa kemawon kedah jiwaning satriya menika ingkang dipun junjung inggil kedah jiwaning satriya menika kedah dipun antepi Kanjeng Ibu. Janaka Werkudara anakku wong bagus ora ngira babar pisan yen to kemenanganmu nganti tak jaluk-jalukke karo dulurmu lanang ning wangkot atine pugo kaya gunung waja. Janaka Werkudara sesuk Bratayuda mati musaka kakangmu dhewe cah bagus ibu. Mboten mekaten pikajenganipun manah kula menika mboten mekaten ibu. Mboten mekaten. Kanjeng Ibu duna dungkap anggenipun anampi. Rasa kakehan gunem sing tanpa guna. Mbok kalang-kalang kaya ngapa? Kowe mesti bakal melu marang para Kurawa. Karena kowe mentolo karo adi-adimu. Basukarna, Bibi Kunthi Talibrata. Anak Prabu Ndarawati iki Bibi.
suram tiwangkara kingen ler manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucem rah nyomaratane koko rabu kepasang yogyok atujo inginu perkawis menika saya mbulet lan boten saged dipun udari krana penangisipun Kanjeng Ibu Kunti tali brota inggihipun ngrepa dhateng rayipun Basukarna supados sak mangke kula boten mentala kan kadang-kadang kula para Pandhawa mewah pangajokipun Kanjeng Ibu kula kedah mbantu dhateng para Pandhawa Kakang Prabu kula nyuwun obor pepadhang pangandika paduka Kakang Prabu Ndarawati sageta-sageta dados sesuluh obor manahipun ingkang rayipun Basukarna. Upamya sak mangke kula nyuwun iga pertikelipun paduka Kanjeng Kakang Prabu. Menawi kula kedah manunggal kalan para Pandhawa kados pundi? Lho, kosek karena aja kesusu netepake suwi-suwi. Kula narpa Kresna Tantulasa hanya kro ring mring Sang Resi Jahnawi Suta Karna ilonten dawuh aja gumampang angucap nanging tanpa pitung mengko mundhak ora prayoga kedadeane inggih kula nyuwun dawuh Kakang Prabu ya dikapak-kapakno memper yen to Bibi Kunti paring dawuh kaya mengkono kaya ngapa to rasane swijining ibu sira yen arake ana ing jagat mongko Bibi Kunti kang ngandhut kelawan sira klebu para Pandhawa kuwi uga atmajaning ibumu ya kuwi Bibi Kunti Talibrata mula wis sak mempere ngatasi jejering wong tuwa ora bakal mentala nyumurupi kelawan campuing perang padha kadang ya kuwi sira Yayi Ngawangga lumawan kadang-kadang para Pandhawa mila saking menika keparenga sak mangke kula badhe manunggal kusik to aja kesusu ngucap mergo ucaping satriya mono yen to dimidhangetke dening para dewa kuwi mujudake sumpah prasetya ndak ora prayoga kedadeane inggih kula nyuwun dawuh karena kula wonten paring dawuh jiwaning satriya kuwi kudu njunjung dhuwur prasetyaning kasatriyan lan kewajiban ngerti yo ya senadyan jagat iki dadi paseksen yen to lairmu ning alam padang kuwi linarake dening Dewi Kunti Talibrata nanging donya iki wis kebrebeken marang ngumandhanging prasetyaning Basukarna dunalika nampa bebungah saka Yayi Prabu Kurupati sinengkake ngaluhur dadi senopati nyenopati ning para sata Kurawa mongko sira Yayi Ngawangga wis kebacut angucap sarta wis kebacut kawiyos pangandikane yen to pati uripe Yayi Ngawangga kinarya depani marang sata Kurawa karena Yayi Prabu apa yang wis pok ucapake mau lakonana nanging mengsah kula para Pandhawa jiwaning satriya aja gagas kelawan sanak kadang ruwang mitra kawruh lan sak piturute jiwaning satriya kuwi anane mung netepi kewajiban ora weruh sapa ta mungsuhe ingkang kudu disirnakake kuwi jiwa kasatriyan lah nek sira Narpati Basukarna kok ewoh kaya yen to nyumurupi marang bakal lumadining mungsuhmu sesuk ana ing Bratayuda lah teges sira kuwi mbebecer marang wataking kasatriyan mbebecer marang jiwaning satriya jagat iki ora ana ingkang percaya meneh manang ratu ing Ngawangga inggih Kakang Prabu ngaturaken panuwun ing tatwa pepindhan tetepno pangestimu Kanjeng Ibu mengko ing aku ingkang bakal matur tetepno marang pangestimu tetepno marang ubayaning tekadmu nadyan sejatine nata Ndarawati wis weruh lho Kakang Prabu sampun prisa karena gedening tresnamu marang para Pandhawa kuwi katondo nggonmu ngantepi jiwa kasatriyanmu liripun kados pundi jroning perang gedhe iki mengko Narpati Basukarna kadangku ing Ngawangga bakal lumawan najiku panengah Pandhawa ya kuwi Yayi Janaka. Coba to pitungen. Yen Janaka mati
Pandhawa komplit isih 5. Nanging yen Karna Basusena ingkang tekaning pati jroning pabaratan, Pandhawa isih 5 cacahe. Tegese Pandhawa ora gotang sewiji apa Karna. Kaka Prabu. Oh. Boten nyono babar pisan bila paduka yang saged anatas dateng gegembolan ning raos kula kok ora bu kula badhe prasaja iya piye perinten pantaran ning dalu kula boten kendhat anggenipun kula tansah angojoki dateng Kyai Prabu Ngastina supados wonten nyabrang Bratayuda menika estunipun saking agenging tresna kula kan kadang-kadang kula para Pandhawa awit kula mangertos bilih kamurkanipun Nyai Prabu Duryudana sakrawanipun menika mboten badhe sirna menawi mboten sareng kalan ing sinandangan Nyai Prabu Ngastina menika mboten badhe wantun nglampahi Bratayuda menawi mboten saking pangajokipun ing rayi ngawangga piwah menawi kula mboten madeg dados senopati Nyai Prabu Ngastina menika mboten badhe wantun ngladeni Bratayuda lan para Pandhawa Milo, Koko Rabu. Anggen kula nyolaken dateng jiwa raga kula menika. Sak mangke jagat ing kedah niteni dateng prasetyanipun Narpati Basukarno. Anggen kula nderek para sata Kurawa menika mboten kula depani watak angkara murka. Nanging dados sarana lumampahing Bratayuda kisah sing angkara murka. Nyai Duryudana sakurawanipun unggulipun kadang kula para Pandhawa adikku di adikku Karna oh. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngur Karna Karna ora ngira babar pisan semono lungiting bebudenmu ngantipun kakang ora gaduh nyuroso marang lantiping panggrahe tamu bibi ana dawuh apa Kaki Prabu mesti kemawon bibi Kunti sampun midhanget aturipun ingkang putra pun Narpati Basukarna ing nyatanipun mustikaning satriya jagat tanpa tindang dhateng prasetyanipun kasatrianipun kadang kula pun Basukarna bibi monggo kula dherekaken kondur wonten negari Wirata ingkang putra para Pandhawa kepengin pinanggya kelawan bibi Kunti tali brata bibi Suram tiwangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani ing on enten dawuh mboten inten babar pisan pengamuking yaksa kedatusan saking Koko Prabu Ndarawati kudu mawa pangorbanan Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu Seda Seda monggo sedanipun kejugrukan beteng ingkang ageng satemampun saged dikukup kuandane jagat Dewa Bathara durung tumapak perang gedhe kemawon sampun kaya ngeten kahanan sing kula rasake kelangan karo bapa lan biyung kula pancen iblis lanat para Pandhawa nuwun sewu nggir
ingkang sampun boten wonten, boten perlu dipun emot-emot. Sedaya sampun kini udah datang pepesthening jagat Barombatuwa Waman. Ujaring para sepuh, ujaring para pinter sami nyebataken Kurawa kudu golek wong sing sago dadi tawur peperangan Bratayuda. Menawi saged pikantuk tiyang ingkang saged sagah dados tawuring para Kurawa menika tiyang ingkang kedadipun pejahi lan dados sarana korban tumbal kemenanganing para Pandhawa. Menika Kurawa saged unggoling yuda sampeyan mang budal, mang golek wong sing gelem dipateni dadi tawuring para Kurawa yen perlu dibayar dicukupi kula wargane pitung turunan. Nggih, ngestaken dawuh Dursasana. Nggih, monggo. Laju lampahe ngrekena pati Harya Sengkuni. Miwaraden Dursasana ingkang ngangu lari tiyang ingkang sagah kinarya tabuk tawuring peperangan Bratayuda. Dadi tumbaling para sata Kurawa kocap ingkang mapan wonten ing petambangan. Tukang satang kekalih nenggih Sang Sarka lan Tantarka nedheng sak pejagong. Bumi kuncang kancing langit kelap-lapaton lirkin sangking risang mawe gandrung. Sarka, apa Sarka, iki piye iki golek duit kok ora tau entuk. Tukang nyabrang ke wong nyabrang ana ing bengawan mongko pendak dina udan kaya ngene. Anggere arep ana wong nyabrang ora sida, anggere arep ana wong nyabrang ora sida. Monggo leh mung uripi kula warga karo aku ki rak ming perkara nggone entuk dhuwit saka nyabrangke wong ning bengawan iki to Sarka. Kowe iki aja ngresula ya Tarka. Rezeki kuwi di tangan Tuhan. Ana ing astane sing gawe urip. Sing jeneng wong urip alam donya kuwi kedunungan utawa mung pasrah marang kersaning Wang Mahanasa nggone paring rejeki sarta urip. Mula kowe aja sok ngresula nek urung diparingi rejeki iki nenuwun karo sing gawe urip, ora kok malah ngresula kaya ngono. Ora prayoga nek kowe ngresula. Bungah susah bejo cilaka sugih miskin ala becik kuwi dadi garising sing kuwasa. Nek lagi ala, nek lagi susah aja ngresula, nek lagi becik, nek lagi bungah aja kurang atur panuwun. Kuwi wajibe wong urip ana ing alam padhang. Nek lagi rekoso sithik kowe ngresula, nek bungah sithik kowe lali kowe ngucap syukur kaya ngono kok uripmu arep ketrima. Kowe kok cerewet iki ngapa? Kowe anu aku ki tuwa aku dadak mulang karo aku. Perkara tuwa ki ora perkara gedhene utawa akeh ngelmu. Wong tuwa iki kadang kala sing dindelke mung kebak pengalaman ning nek ngelmune isih kurang. Mula aja nganti sok kowe ngiwakke karo wong enom. Wong tuwa kudu ngajeni karo sing enom kudu ngajeni karo sing tuwa. Tegese pengalaman dicampur karo kepinteran ki mujudake sewijining bab sing prayoga. Hah, cerewet ora. Sing bagus saiki nek ana wong apike kon nyabrang. Wong omahe ora nyabrang kok kon nyabrang. Lah nek ora kon nyabrang ora entuk dhuwit awake dhewe meng. Ha. Weh. Golek wong nang ndi-ndi ora ketemu. Ketemu ning pinggir bengawan iki sajake tukang satang. Tegese
tukang wong nyabrang ke wong nyabrang ana ing bengawan iki. Inggih kula pun Tarko. Menika rayi kula pun Sarko. Tarko karo Sarko. Inggih Raden. Panjenengan sinten? Bolong tepung karo aku. Ora tau ndelok poster. Kadang noto ing Ngestina Raden Dursasana iki pate Ngestina pate sengkune. Cetha nek kuwi dudu wong Ngestina dur kerti ora apal karo awake dhewe. Wis ditari wae aja kesuwen. Sarko lan kowe Tarko. Wonten dawuh Raden, tekaku ning papan kene. Kurawa bakal nglakoni perang Bratayuda. Monggo ujaring para sepuh kudu golek tumbal menungso sing dadi korban kanggo kemenanganing para Kurawa. Mula wektu dina iki gandheng aku ketemu karo kowe, kowe gelema kowe tak pateni, kowe dadi tumbaling para Kurawa. Ora usah kuwatir. Turunmu tak golek tak gaweke omah kulawargamu tak cukupi pitung turunan. Ning waton kowe gelem dadi tumbal mati kanggo kemenanganing Kurawa, Sarko lan Tarko. Aduh. Nuwun sewu Raden, anak kula menika kathah. Semah kula menika ugi kula wonten dhateng anak-anak kula wonten griya. Kula menika dados cagaking kula warga menawi kula mboten nyambut damel anak-anak kula menika mangke nedha menapa langkung-langkung menawi kula pejah. Woi wong gerangan kupingmu bosok. Kowe wis dikandani arta uripi pitung turunan. Dadi kowe mati kowe kulargamu ora bakal kapiran. Kowe mati kulawargamu ora bakal kekurangan, mesti kecukupan. Wis, kowe manut apa ora? Nyuwun sewu. Nyuwun sewu kula mboten purun. Sarko piye? Aduh kula ugi ajrih menawi kedah pecah. Kula mboten purun Raden. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged nglampahi. Wah, setan lek. Pokean cakep ora. Sabet mutar. Ora ngerti iki klitih wadane. Ora nyawang sapa-sapa. Patene kowe wadane. Ya konangan wong krocok bendho cengelmu. Nek ngaku-ngaku ya ngono. Ha, matek kowe. Wis dur diusung kuwandane digawa ning negara Ngastina. Diaturke anak Prabu Duryudana yen to wis entuk korban tumbal kemenanganing para Kurawa. Arep ora ikhlas sing baku entuk patine wong sing gelem dadi tumbal wis ngono wae le. Ha. Nggih, ngestake dawuh. Oh. Raden Dursasana wong nyikara karo sak pepadane ora kaya sampeyan. Kowe menungso kok ora duwe rasa kamanungsan babar blas. Aku wis wegah dadi tumbaling Kurawa parandene aku mbok pateni kanthi sia kaya ngene. Nggonmu golek tumbal ora katrima dening panguasaning para dewa lan titenana. Aku ora trima. Patiku karo adhiku Sarko ora trima mung tekan semene. Seksenono sesuk nek eneng perang gedhe Bratayuda lumadi aku bakal males hukum loro wirang kalawan kahananku iki karo kowe Raden Dursasana. Patimu ya mesti bakal ngrekoso ngrekoso para Raden Dursasana. Apa iki wah man merinding kula. Merinding apa? Dan suara sing aku Sarko karo Tarko sesuk ajeng males kula teng Bratayuda. Kowe iki wong
modern kok percaya kaya ngono. Heh. Kuwi rasa digagas, kuwi sukma sing nglambrang. Sukma nglambrang kuwi kokean cangkem. Nggih, wis. Ayo bali nang negara Ngastina le monggo kula dherekaken mar. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kencanging risang mawe gandrung putu Prabu Ndarawati inggih kula ingkang sowan yang tersasar kaya kenthel isin mimbalwa gabusku mambanging Sila Kresna piye kabare nggonmu diutus minangka dadi duta pengawakaning para Pandhawa nggih kawuni ngono yang nadyan sampun boten kirang-kirang nggen kula angrerepa dateng Yai Prabu Ngastina parandene cabaring damel Yai Prabu Duryudana kukuh anggenipun cukeng nggondheli negari Ngastina tuwin Indraprasta sak jajanipun mongko nyatanipun bidhalipun ingkang wayahing Ndarawati menika kinantenan Jawata ingkang dados paseksen badhe lumadosing lelampahan mila mboten saged busak malih mboten saged dipun wiradati malih sak mangke sampun katondo pecah perang donya angka sekawan Bratayuda jaya binangun Kanjeng Eyang. Sopoi rantak-rantak ana wujuding Brahmana nganti nom-noman lan setunggiling jejaka ing gagah prideksa mongko wis keladuk yuswa iki sapa nyuwun pangapunten sinuwun menawi paduka ndangu kaliyan kula nami kula pun Resi Janadi saking pertapan Sukarembe menika anak kula pun Bambang Rawan tuwin kadang kula Kakang Sagutra Resi Janadi wigatine ngemuti dhateng labetanipun Dewi Kunti lan para Pandhawa anggenipun sampun luwaraken kula sak keluarga saking regemanipun Prabu Baka satemah kula mboten saged pejah tuwin gesang kula ngantos dumugi sak mangke menika awit pitulunganipun Dewi Kunti lan nalika semanten kula sampun prasapa kaliyan Dewi Kunti tali broto menawi benjang badhe lumados prangageng Bratayuda kula sak kulawarga anak kula Bambang Rawan miwah Kakang Sagutra menika badhe ngiklasaken pejah gesang kula kinarya tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa kula sagah dados tumbal kamenanganing para Pandhawa sarana kula kedah pejah dinten sak mangke menika saking astanipun para Pandhawa sinuwun Prabu Matswapati ladala. Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro Putu Prabu wonten dhawuh Werkudara nggih Arjuna kula wonten maring dhawuh Putu Prabu Ndarawati nggih wonten dhawuh Eyang kabecikaning Pandhawa ingkang mangkene mau ora bisa katondo lan iso didadekake bukti nganti ana wong kang pasrah pati urip lila dadi tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa iki mergo saka becik-becike para Pandhawa.
Janaka wonten timbalan aja mbok duwa pancen iki syarat srana wong bakal nglakoni peperangan. Poko Prabu Ndarawati kados pundi Janaka ngendikane Yang Wing Wirata Estana. Kula mboten badhe wentala mejahi dhateng tiyang ingkang tanpa dosa. Iki dadi sarana Resi Janadi, Bambang Rawan lan Sagutra iki wis saguh sarta ikhlas. Yen Pandhawa duwa malah ora prayoga lho kedadeane. Nanging kula mboten mentala pentangan gendhewane srana mungkur aja mespadake Resi Janadi sak keluargane. Raden, anak kula pun Bambang Rawan miwah kadang kula pun Sagutra sampun minggah wonten pepanggungan sampun salin busana ingkang sarwa cita tegesipun sampun lila prapteng lalis kangge tumbal kamenanganing para Pandhawa. Namung nuwun sewu menawi sak mangke kula sampun saged sowan dhateng Kayuwangan sowan para Jawata, mugi kepareng paduka Raden paring dawuh menapa ing kedah kula lantaraken Raden Resi Janadi matura marang para dewa yen to Pandhawa kudu ngukup kemenangan lan Pandhawa aja nganti ana ing kenggotang siji wae aja nganti ana ing kapupuh ana ing Bratayuda. Ngestakaken dawuh Raden. Sinartan tingkem netrane datan mas paosaken lesan. Sang Arjuna nglepasaken pusaka natas dadaning Resi Janadi Bambang Rawan tuwin Sang Sagutra. Satemah sirna. Sirna margolayu sukma manjing Kayuwangan. Mulat nata Ndarawati Arjuna. Moro remangus wong yang ambreng kadhi karunaning kasuwase in siadi mau kaya sak pejagung karo Resi Janadi. Sadiringipun kula nguntapaken sukmanipun Resi Janadi wonten Kayuwangan. Resi Janadi paring dawuh kalian kula, lho matur karo Janaka kasinggihan aturing Resi Janadi piye menapa ing kedah kula aturaken dening para Jawata jumbuh kalian menapa ing dipun kersakaken dening para Pandhawa. Resi Janadi, aku njaluk Pandhawa menang droning Bratayuda sarta Pandhawa jogotang aja ana salah siji ingkang tekaning pati droning Bratayuda. Wela dalah mung kuwi namung menika kosek to lah anak-anakmu piye. Oh, iki lenggah iki. Oh. Mboten kok Ndara Janaka lali niku mboten. Mboten kok Ndara Janaka kesupen niku ora. Ning pancen kodrating dewa kudu kaya ngene. Mula nadyan to dieling-eling saka Wirata tekan mriki niku
pancen ya wis kudu kaya ngono lho lakone. Pun mboten sah digetuni. Mboten sah digetuni Ndara. Kresna ampun paring pangandikan sing mboten-mboten. Niki ngibarate geni nedeng murup lho. Ingkang rayi Ndara Werkudara ya nedeng murup. Ampun dipateni urupe atine supaya nggone jumangkah teng pabaratan niku kanthi madhep manteping tekad mangrurah satrumurka inggih menika para sata Kurawa. Iya Kakang Semar nggih. Lek perlu ditetangi penggalihe. Ditetangi penggali merga nggih namung satriya kalih menika ingkang menika mangke dados cagak tuwakipun para satriya satra ingkang manunggal kalian para Pandhawa. Ingkang badhe mangrurah satrumurka mbasmi angkara murka satemajang. Jagat menika mbabar donya ingkang kebak katentreman karukunan lan kabagyan siluwun Ndara Wali. Raden Sombo, aku hak Nyonowati Raden. Lah kepiye kok dadi iki ora kaling-kalingan kaca gedhang ngene iki piye? Pancen ingkang sekawit niatku bakal aja nganti digepok singgol dening Sinuwun Prabu Setija Bomonara Kasura. Tumuli aku etok-etok lakoni tapa ing jroning gedhong gedhang. Nanging jebul Sinuwun Setija ora kurang kakal. Gedung gedah kene tumuli diwenehi japa mantra lan aji jaya kawijayan wekasan ora ana ingkang bisa mbuka wujuding gedung gedah. Turta dijaga dening saking para prajurit buta ing traju Tresna Raden sing mrayitna ngati-ati. Yen nganti iso ketemu karo prajurit traju Tresna bakal geger ora karo karuan kahanane. Lah nek aku ketemu pengen pinanggih karo Kakang Bagyanawati. Semono uga aku Raden rasa kangen kowe ora bakal bisa diselaki meneh. Sarta rasane kaya wis diremuk dijur-jur dening lumaku ning dina ingkang pendhak dina tansah gumana musik ana ing kaningalku citraning Raden Sombo ingkang pranyata. Ingkang banget ndak tresnani Raden. Waduh lah kepiye? Lah nek carane kaya ngene iki apa ya memper ing atase jagongan kok keletan tembok. Ing atase jagongan kok ora weruh siji lan sijine iki apa ya kepenak le jagongan. Monggo yen to aku kelakon kasembadan bisa ketemu biyo ya kaya ngopo tandangku mesti kowe ora bakal iso nandingi kridane Raden Sombo. Yen pancen kaya ngono kersane upama iso sak pejagong mesti bakal tak selenggarake. Aku ora bakal duwe kekarepane Raden Sombo ya mung gendeng gedung gedah iki ra iso dibuka. Kok sik to? Apa ya mempring atase gedung gedah kok ra iso dibuka?
ngendikaning Prabu Setijo gedhong gedhah iki iso jebol iso dibuka yen to sranane kudu dibuka nganggo pusaka loro cacahe. Pusaka apa? Pusaka apa? Ngendika Yayi Agnyalawati mara gaki aku ingin bakal ngupaya. Pusaka loro cacahe siji senjata kerca krangka loro. Iwujuding pusaka nenggala. Yen pusaka loro kuwi digunakake mbuka wujuding gedhong gedhah iki bakal kasembatan. Raden Samba ketemu karo Agnyalawati. Lenggah sing sekecok. Nek perkara pusaka loro kuwi gampang. Kowe ora ngerti entos Jaca Cakra kuwi kagungane wong tuaku nenggala kagungane wong tuaku. Kanjeng Rama ora maringake Jaca Cakra. Srana nggonku mbuka gedhong gedhah iki wae mbok dadine negara Dawati. Thank you.
sirik mas moro ping langit Purnomo Sidem. Awi kena mastu silat meriwang jagat karana Siran Tondo kawisisaning Bisana. Sono sinamung nang mulo pesta mastu tantun lampahing budha jinantur tutur. Katelo tulat-tulat melap teng baradya winursita ngupama Pramiskara karana Gyotim yang jaman purwa. Traingkang dina madama marma panggung panggung panggunggung sang Murwengoto sebebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kundhani narik runtuting basa denging gunung musu rasa yen narasa ya karaos mulat sarira kang rasa wani purwing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma wilukaca jarepe wis renakup caing carita beci wis gemelar jroning pangkliran ya iku sejatin hameksani pagelaran ringgit Purwa. Surya Candra Darem yang Kartika pinurba kodrating awasa. Sarira Triangi Dri Bawana Purwa tekeng Duksina gilir gemanti. Teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya Jawa pating kremya. Dadi padhange kutu-kutu walang atoga buron wono miang buron toyo dadi branan pawicalan padhang trawangan nari sang bang rawi ingkang ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan dumungup-mungup mungguing hangaran wukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katun semebalak kelan kiring abang esmu jenar kapar bawas nari sang bang basonto tanem dhuwuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya pucuking gunung kene melan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu solang kawula dasi den rasa ngupaya boga ngarep tegal sawai hang lur sulur tanem pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samane ana pirembagan samarawange Sang Hyang saya dangu saya inggil katos nari jagat kos katon melok dening ing kebat papat lor kidul wetan kulon sinare jagat kang samrebut yudha rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ing kemadani kekuwunging praja ing Dwarawati ya ing Dwaraka ya ing Jenggala Manik mobil kali satu tanah tu kali saya butan jangkep tetigo. Krono negoro Dwarawati dumati sangking puluh-puluh babanjaran. Singasapan tuyo benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting cokrowolo. Wane-wane cakri ing wisik. Samane kineping jurang corong. Kinepung gua sirung. Kinaryo susuing peksi lawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasono jembar. Kebeganing pasir gemelaring garis pinggir. Tanem Tuhan rebuyung, royo-royo karang getri, ruwi-ruwiro ning klopo, pratondo bumi subur, pasiten mawur. Satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung kebanjengan hangrang sang langit, linggak-linggok lampeng tu yang mijil saking sendang-sendang. Wening tirtane, iline pinoro poro plainiti nampi waduk benendung-bendung. Kinalio hangilir sawah,
yang patah galaning norokismo. Wakil pangulain tataden bebasan tan ono bisa cengkang kang selo. Sadaya tinanduran tantu kang murakapi tandio batari sriya glaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi. Patogane nunggu pelawit singang rumim kegodongani ambiat woi nganti kaya manglung-manglung ngawit pitani polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung sadaya tanku jiwa, cinawi tukulan kang mawek kesarasaning diri ingon ngondo jokoyo pitipin sang suang reboko lamun sanga gelaring pangonan lamun manci serap suryo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datanono carane kandang nganggukin anjing palang labet tepi saking tindak durjono cuti samyo sayak seko kapi akaryo luring nuso bongso tuwi negari ndorowati wono gengi banging gunung hanggung rinak somrih lestari runtu murun terah tumerah sadaya dadira gerogane lingkungan langkung-langkung lamut to tinaliti jalma samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujus mapan jati ning jiban ing priji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya kenging dirasake negaring Durawati nalika swara kinganjik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukusi turto ado kuncarane turto kasusreng manca praja lah sinten to wau ing asta wisaraning adil projing Durawati menang ngrucapna dasa namaning sang nata dasa raning 10 nama mestani jejuluk sanala prabu sri bathara kresna ya padmanaba ya Sasra Sumena ya Hari Murti ya Sang Wisnu Dewa ya Sang Wisnu Murti ya Sang Danardana ya Sang Kesawa nalika pepakuning jagat ingkang kanggung jejegaken kautaman risat juga lenggah madaning dampar ora montra-montra sipating Ubadara yaya Sang Hyang Bathara Wisnu angin Jawantah binayang bayang sangganing Apsara Hapsari saking kasewargan ing jawi andher mlebar sangganing Kurnaika Samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul barandene katingal didhem datan kantun sangganing para pinisepuh agul-aguli pegoring Durawati ingkang sampun kemareng jangkep mungging ngarsaning Sri Narayana ing Duraka ingkang sampun kemareng nyerpepeh pindha soto metarangan suku janggut teken dodo mabukuh Susilastawa menika to warnane putra nata satring parang Garuda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmoko bagus citrane receh pangandikane pengawak menjangan ketawang anggung mastuti dawing sang Sri Narayana mila dhateng muka lamun tansah cinaket dening lenggahing sang Buminata Raden Arya Sangga mengeraken gegedhik tetanggulaning kewuh Projing Durawati satring garba ruji Raden Arya Setyaki ya Singa Mulang Jaya ya Bima Kunring ya Tambak Yudha ya Yuyudana ya Sang Wresni Wira satru sekti kalintang jayaning perang bebasan tinata mendat jinro menter tinumbak bengkung sinuduk kutuk bila tanding bobot ing yudo milo datang mula muntan sajina kedining lenggahing Sri Narayana Raden Arya Setyaki mengkeraken sang nindyo mantri muka parsaning projo ada dalem ing widoro kandang rekina patih Udawa ya Sang Kresnengkara Wasis genya Maranata sagung para kawula mila dhateng muga lumantar pinitados dening Sang Buminata ing Durawati ing wingking ngandhir blabar sanggaring para naga samyung gantung pasisiran rop didhem permanem tarana banek walang alisik nadan gegodhongan tal ngobah samirana dodan pampah kapal sumung swaraning pradangga menyang rengin miwah pangli ing waranggon abdi dalem negaring Duraka katingal asri seneng madyaning pasewakan negaring Durawati parandene sak mangke dereng wonten miyos ing pangandika saking nata ing Duraka Prabu Sri Bathara Kresna
dadya tambuk tambuk sangganing para nayaka bayana wigati apa dene sang Sri Narada dere keparang Amadhara pangandikan dadak sakala ing mangke kawis ngarawipun nata agung ing Mandura sang nata Prabu Baladewa irwis nyomang minggah datulaya kaya kapiyuk prerangkulan kelawan ing ngrayi sigra lenggah jajar lawan sang Duminata anyar ngisuwaraning bendimu nyomang ungkung Kajeno beli sanoto yang dorowati arso medara pangandikan dati aku mangmuli jeling pangandiko sanoto yang doroko yang jari kabah baring lesan sembah niring ulun kapurpa risang murbeng rat Thank you.
sretenon ning pase wakan bosono maneka warna Teng Odiono Miang Panjera Sarwarukma banyo kang so merat kenyaring tejo sisiring tadit om om wimbo kekondomre maruto maruto mando mangambar kumas Nimang Sukmono mati nulai kono sasmin taning sun jagat wasisaning Ubodoro kakang pati Udawa
Hayu ndadiake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Pati Udawa. Nun inggih diwaji. Sesembahan kula. Pangayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Wonten sabdo paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Ndorowati. Wonten ing Jawi sangku watos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras. Nanging sarep wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemarasan. Sinuwun wonten sabdo pangandika paduka ing abdi kepatihan cumadung dawuh. Kakang Pati Udawa iya. Kadiparan nanggone Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun manata tata rakiting negara Ndorowati. Kakang Pati Udawa mara diaki matur marang panjenengan ingsun samendang aja ngantun ingkang karempit. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguji wani. Para kawula sami sayek saka kapti akan luhuring nusa bangsa tuwa negari Ndorowati medhaipun. Para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridhaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka. Mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan. Remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji. Kakang Pati Udawa dadiake bombong tiasingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggone Kakang Pati Udawa ngadhep ing ngarsaningsun. Sampun mboten kirang mrayogi diweji namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuling Ndorowati sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna. Ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Pati Udawa. Diweji semban kula. Nun mangke Kakang Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu jimat sepundhen kula. Kakang Prabu ing Mandura. Ing rayining Ndorowati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Kakang Prabu. Kakang Prabu pangayoman kula ing Mandura, Kakang Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu ngkur wayah, betul jagat patik Indra Jala Dewaku. Iya, Yayi. Wis tak tampa, asung pambagining Yayi Prabu Ndorowati akarya bombong penggalipun Kakang Mandura. Mung wae kepareng opun Kakang ngaturake pudya pangastawanipun Kakang kunjuk mersaling Yayi Prabu Indraraka. Yayi Prabu kadhangku ing Ndorowati. Kakang Prabu, kula pundi cundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Yayi Prabu Ndorowati kaya suara kurang prayoga praptanipun Kakang ing mrejing Ndoroko dina samangga iki. Nun amit pasang kalimantabe wa nadyan ingkang putra ing Paranggaruda pun Samba. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Ya, Samba. Anak hanungan Andita bocah mursid. Isa mikul dhuwur mendem jero kalawan wong tuwa jumong kandhek ning pangucap ning kababaru dadi pakarti. Sombo tak tumpa sira atur bekti kelawan wong atuhamu ing Mandura. Pangestune wong atuhamu ing Mandura Baladewa tampan ngono. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kanjeng Wa Prabu. Sombo anak kula nang kaya sura kurang kepenak praptane wakmu ing Mandura ning Kruncing Ndorowati. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Prabu ing raing garba rucipun Setyaki. Dimas Garbo Ruci ngaturke bekti kelawan pun Kakang ndak tampa. Ora liwat pangestune pun Kakang tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanane ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah, Kakang Prabu. Setyaki yo. Kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang ning Kruncing Ndorowati. Diwaji. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngarsanipun diwaji semban kula. Kakang Pati Udawa, iki kasinggihan mekaten. Kakang Udawa wonten timbalan. Iyan pirang aning para nayaka punggawa, munggah ing Yayi Prabu Kresna atur bekti kelawan panjenenganing sun. Tak tampa kanthi lega-legawaning atiku, nanging yen Kakang Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa, sing gedhe pangapuramu, sembah ing Kakang Udawa ora tak tampa. Lho. Lajeng dosa kalepatan kula mapan wonten ing pundi diwaji? Menawi kula nandhang dosa, pidana menapa ing badhe paduka paringaken kula mboten badhe selak. Tartemtu kula tampi kanthi lega-legawaning manahipun ing abdi kepatihan. Kakang Udawa, wonten timbalan. Aja katuk ati kajron menampa. Wong Ndorowati semene akeh padha prisa. Yen to ditonton babakan umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbane Baladewa.
Mula ora ana jamak lumrahe ngatasé Ordo ngaturake bekti nglawan Taruna. Dosa apa ingkang bakal ndak sandang? Walat apa ingkang bakal ndak lakoni? Mekaten sinuwun. Luwih-luwih yen to ngelingi Baladewa bisa mukti ngawi bawa Nyokrawati Mbah Dendra. Iki rak saiki. Biyen nalika aku isih muda tumaruna mapan ana ing Widara Kandhang. Aku dikula wentah dening Bapa Sagopa lan Kakang Udawa melu kula wentah kelawan Kakrasana duk nalika semana. Mula ora jeneng ilang-ilangke. Upama aku wis dadi ratu kuwi merga saka kabecikaning Kakang Udawa lan Kakang Udawa nggone wis padha mbelani kelawan Baladewa kasan aku iso dadi Nalendra nomor jeng Mandura. Mula yen to aku nganti nampa sembahe Kakang Udawa dosa apa ingkang bakal ndak sandang ning kosok baline. Aku ora bakal isin, aku ora bakal wirang. Yen to nadyan wis dadi Nalendra, nang aku ngaturake bekti lawan Kakang Udawa, tandha bekti ning Taruna kelawan Werda. Sembahku wae tampanana Kakang Pati Udawa. Nuwun sewu, menika saestu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur nuwun sinuwun. Wah, bejo kemayangan awak kula. Ing atasipun kula menika namung derajatipun patih dipun sembah dening Nalendra. Weh lah, ewadine nang omah aku diwaneni bojo. Nang kene entuk sembahing Nalendra, matur sembah nuwun dawuh sami-sami. Dipun sekecaken anggenipun lenggah sinuwun. Yo, Kakang Udawa kaya ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ndrawati. Koko Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene kula wonten namboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lumantar nawula ingkang sampun kula aturaken. Dinten sakmangke Koko Prabu sampun keparang tedhak wonten ing Projeng Ndrawati. Kresna, kula wonten timbalan. Sumengko sawaningipun Kakang ing Mandura. Daya-daya prapteng Projeng Ndrawati nuruti nawala ingkang nalika semana. Iyai paringake lawan pun Kakang lumantar gandhek sakembaran. Bareng tak surasa isining tulis jroning nawala yen to dina samengko sira yayi nimbali kelawan sowaning pun Kakang ing Mandura. Gandeng sakipun Kakang wis sowan ning Projeng Ndrawati, apa to kang dadi wigatine? Yen kepareng sarta diwenangake kapireng dening sanggyaning para nayaka Punggawa, gage wedharna ning jroning Datulaya. Nanging yen to wadi tumraping para kadang sentana, ayo yayi ndak derekake manjing jroning kedaton pepanggihan caturneta kelawan pun Kakang ing Mandura. Pun Kakang Nedya ngangrungake jangga nilingake Karna. Mastuti sabda tama kadhangku ing Ndrawati, Yai Prabu Kresna, Yai Prabu Padmanaba. Hendra ingkang puspitorum. Kasiring samirana mrih. Om Sekar